lagu niki mongko Chandra irung lahir. Modele Ya. aneng pinggir gisik ganti lirik sing tuwa tansah nyawang tanpa datun jalan bekan aku mau mulih cak kae arekku ayo rek tak terake mulih menyang omahku Satu sore aneh kancane aneh kenjeran zaman maju solai patrapi anak sawarna sajai pancen pacaane berkasih Papa Cakra modele Ya. Sik. Iki engko dibablaske ngudang anak ya ngudang putu iki nyotindhe. Saking bae. Matur sembah nuwun bae. Heeh. Mbah sinten to? Ya mbae sing digawe. Mbae mantene pokoke. Bae putune. Mbae mantene ngono ya. Aneng pinggir gisik ganti lirik sing tuwa tansah nyawang tanpa kendhat uncal lambekan aku mau mulih cak kae arekku ayo rek tak terake mulih menyang omahku ayo ya Ngudang anak. Duh lae anak lanang dhewe Duh lae sok yen gedhe dadi pegawe tak kodange bocah ayu aja mung pijaran asu yen dituturi ibu supaya selamat rahayu Tak kudange bocah manis aja mung pijer nangis dadi bocah sing wasis sengkala dimene kalih aduh sayang aduh sayang watenge ngelih mangane sate temanten kekalih langgeng selawase tak kudange do putuku aja mung pijer nesu yen dituturi ibu supaya selamat rahayu Etan kali kulon ya kali tengah-tengah ana uwote Etan gemati kulon gemati ditimbang padha abote suwir-suwir dadi selawe cukup papat kari selingkur tak pikir-pikir melu duwe ora liwat dadi sedulur Aduh sayang, aduh sayang
Sampun katur nggih Kung Udang Putu. Monggo foto pangeston saged kalajengaken pandherek pangombyung Sri Atmojo pinanganten sarimpit monggo. Sesarengan karawitan Endah Laras Win Multimedia Sragen Kanada Audio. Hey, iya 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 iya. Oh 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 oh. Ya. Nadyan aku bocah gunung. Tebangan tunongku. Ora usah katik nganggo bingung. Yen to pancen tresno aku. Pancen isih dadi lakon. Ninggalke sliramu. Ra ora yen bakal kelakon pepisahan karo aku. Muga-muga aja nganti gawe-gawe tuwa. Ngati tina-tina ing rupita. Alah ya Mas, ya Mas, ya Mas. Apa kowe ra kelingan dolan ning omahku? Ana latar padha lelungguhan gegecekan karo aku. Ayo yo ugi ingkang mirsani wonten YouTube ada Mas Ketut Mebel, ada Mas Wagia, Pak Agus Winarto, Mas Dapi, Bunda Fitri, Pak Sutarjo PG, Pak Tarto. Ayo yo. Nadyan aku bocah gunung. Tebangan tunongku. Ora usah katik nganggo bingung. Yen to pancen tresnaku. Pancen isih dadi lakon. Ninggalke sliramu. Ra orane yen bakal kelakon pepisahan karo aku. Muga-muga aja nganti gawe-gawe gelok. Ati tina-tina ing rupita. Alah ya Mas, ya Mas, ya Mas. Apa kowe ra kelingan dolan ning omahku? Ana latar padha lelungguhan gegecekan karo aku. Nggih.
edanan bujang ibarat kodhok gayu lintang ae tak rewangi pati geni pamriye bono belulo atine aku ora bakal lali mung sliramu priya ndak tresnani yo yo oe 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 yo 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 sapa sing ora kedanan amripate blalak-blalak gawe awe kagugah rasa atiku yen anyawang asam lan guyumu sayange anake loro wis ronda kono dadi kambang desa apa bisa keturunan momong putra urip bebeberangan ya aku kedanan rena wengi mung tansah kelingan kelingan bujang ibarat kodhok gayu lintang ae iya topah tak rewangi pati geni pamriye karapen luluh atine oe yo aku ora bisa lali mung sliramu priya ndak tresnani
paripurna sampun lelagon atiku lega gegandhengan kadang-kadang Karang Taruna. Lali janjine. Yo Pak Warno, nyanyi.
Jane kowe ning endi kelakatku sajak nyebriyani atiku Anji mekaten sampun paripurna saking kadang-kadang karutan Indah Laras ikan ada audio Win HD video syuting lepat nuwun pangapunten pinanggi malih ing sanes wekdal kanthi panutup pengatur bila taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun matur suwun.